Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa kepanggihan malikali kula Windy Fitriani ing pawarta breaking news. Ingkal bade ngaturaken pawarta babagan persiapan SMA Negeri Siji Banjarharjo kangge nemuti persiapan Popda tingkat Kabupaten Brebes. Nemuti pertandingan penyisihan kanggo Pol Kulon SMA Negeri Siji Banjarharjo siap maju menyang ajang Popda tingkat kabupaten ing cabang bal basket lan bal voli putra lan putri. Persiapan wis diwiwit Kemis 12 Oktober saindenge atlet mulai latihan sampai esuk tekan dina guna memaksimalkan performa ing ajang Popda 2023 tingkat Kabupaten Brebes. Warta selengkape arep disampaikan dening lolo wartawan kita kang wis ana ing kaping loro lokasi. Marang sadulur Tisya Herianti Utami ing lokasi latihan bal voli kula persilahkan. Matur nuwun Nindi, aku saiki berlokasi ning SMA Negeri Siji Banjarharjo. Aku saiki bareng kliru siji karo atlet voli. Sugeng enjing karo Mbak sapa direne. Enjing, jeneng aku Nasya. Kepi pengrasa Mbak sawise lolos ning tingkat kecamatan Kulon. Pengrasaku sakwise lolos ning tingkat kecamatan Brebes Pol Kulon. Aku ngerasa bahagia lan senang amarga aku wis gawe bangga sekolahe. Nggih Mbak. Ngapa Mbak seneng pada olahraga voli? Amarga voli wis dadi hobiku awit biyen. Matur suwun Mbak, semangat latihane. Nggih, Mbak. Aku saiki bareng karo kliru siji atlet voli maning. Sugeng enjing karo Mas sapa direne. Enjing jeneng kula Egi Sergiawan. Kelas pira? Kelas 11 loro. Jagan apa wae wis sing Mas jagakne. Ingkang sepisan boten nyuwun restu saking wong tuwa. Kasarasanipun punika aja lali olahraga lan tansah jaga pola mangan supados kasarasanipun tetap kajaga. Matur nuwun Mas Egi. Samene saka aku, balik lagi ning studio. Nggih, matur nuwun Tisya. Salajengipun badhe wawancara kalian narasumber malih inggih manika Bapak Ibu atlet voli SMA Negeri Siji Banjarharjo. Dumateng sadulur Tisya, kula persilahkan. Matur nuwun Windy, aku saiki bareng kapindo wong tua Nasya. Sugeng enjing, Bu, Pak. Enjing, Jenenge Bapak karo Ibu sapa? jeneng kula Ibu Lita. Jeneng kula Pak Haji. Pi pengrasa simbol lan Bapak meruhi anaknya lolos menyang undak kabupaten. Mestine bangga lan demen ngelihat anakku lolos menyang Popda undak tingkat kabupaten. Mestine kula bangga amarga iku anak kula. Matur nuwun Bapak Ajis lan Bu Lita. Balik ning studio. Matur nuwun sadulur Tisya. Terusane kanggo ngeliput persiapan cabang olahraga bal basket, marang reporter Halimatu Zahwa, kula persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sareng kula Halimatu Zahwa, dados reporter saka Breaking News. Sapunika kula ing SMA Negeri Siji Banjarharjo, wonten mriki kula badhe ngwawancarai narasumber kula lan panjenengan inggih menika. Sugeng enjing bareng kula Ara. Dados pundi pangraosan panjenengan sesampunipun lolos babak penyisihan kangge Popda Pol tingkat kabupaten? Pastinya seneng amargi iso membegakake sekolah lan wong tua. Piye persiapan panjenengan kangge numuti Popda Pol tingkat kabupaten iku? Aku biasane jogging saben sinten amargi iso kuat melayu-melayu ing lapangan pas dolanan. Punapa wonten kasisahan persiapan utawa lebet latihan bal basket itu? Kesisahan ya pasti wonten. Kados mempersiapake formasi ami dolanan iku teratur lan terampil.
Saya kulo sanjangaken matur nuwun marang narasumber. Kulo Zahwa pamit undur diri. Salajengipun reporter Zahwa badai wawancara kalian narasumber mali inggih menika pembina ekstrakurikuler basket SMA Negeri Siji Banjarharjo inggih menika Ibu Pramita Ayustina. Kulo persilahkan. Wonten mriki kula badhe wawancarai narasumber kula yaitu Ibu Pramita Ayustina dados pelatih ekstrakurikuler basket. Nggih. Leres Ibu pelatih bola basket teng mriki? Nggih leres kula pelatih basket SMA Setunggal Banjarharjo pripun Mbak? Ibu dados pundi persiapan Ibu lebet melatih anak-anak kangge Pemda tingkat kabupaten iki? Nggih alhamdulillah tim basket SMA Setunggal Banjarharjo sampun berjuang teng tingkat pool. Nggih hasilnya pun bagus lan lanjut tekan tingkat kabupaten. Persiapannya pun pasti bakal luwih kathah gitu. Saking mulai fisik, taktik, lan strategi, ningali lawanipun pasti luwih abot. Jadi nyuwun dukunganipun saking kabeh warga SMA Setunggal Banjarharjo nggih badhe tim basket mangke berjuang ya, supados angsal hasil ingkang paling sae. Leres kali Ibu Pramita Ayustina kula sajangaken matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, reporter Halimatu Zahwa mekanten ingkang saged kawula ngaturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.